Innalillahi wa inna ilaihi. Ngapur iki. Karena nang desa no kowe padha karo oleh koperasi merah putih. Oh iya, pancen wajah Resik putih kok. anyar. Anyar. Aku kaya oleh BG itu. Lah kok LBG iki. Kayak kadang ya di sawang ya enak, kadang ya biasa. Ya aja ngono kuwi aja nyonya wong wedok. Tak tambahi 50 ya, Jel. 50 lagi ditambahi 120 ra entuk. Bapak. Lah iku terote wis rusak. Terote wis rusak bojomu kuwi. iki ndelok nyepuring. Kowe bengkel apa dagelan kok apal to, Mas? Lho piye to ya? Selamat malam Wilujeng Dalu sayang. Selamat malam. Ya ini suarane kok ya pas to, Mbak. Nah iya toh. Alhamdulillah. Aku ora ngomong lho kok ya ngerti. Heeh. Pancen Mbak Wandari iki karaktere Responsif. betul agresif karo wong. Agresif. Nyuwun sewu Mbak Wanda. Ji, Mbak Wanda, rumahnya pundi Mbak Wanda? sini saja. Oh, sampun kagungan pacar? Dereng. Karakter yang dicari pasangan yang akan datang? Oh, yang penting pemain bola, Mas. Jadi kalau saya pemain bola itu seneng. Lihat enggak usah macem-macem, lihat kentolnya saja itu sudah. Weh! Ngepes ya kayak nalpot lambemu. Timbang renek kegiatan. Kalau. Lah kok kleru. Padahal ya apik kene lho. Iki bojone kancane man, Giman. Sire mbok jak. Jak kok melok. Bojone kancane kok dijak ya. Sayang, nanti kita setelah rumah tangga, kamu tak beliin mobil mau enggak? Yo mau no. Kita beli mobil, nanti aku duduk yang di depan, kamu yang di belakang sambil goreng tahu bulat ya sayang ya. Kita pasangannya agresif. Aku tahu bulat. Kok bakulan dong malahan. Ketoke duwe bojo ayu ora bersyukur malah kon dodol tahu. Goblokmu lho. Lho jenenge wong cinta iki lho. Awake dhewe ya, Dik. Ndi to raine? Awake dhewe numpak mobil sampai ning samping, ya ta? Ngopo? Hmm? Ngopo? Wis waya-waya medun kan gampang. Kuwi ontel. Ora. Sayangku, Dik Dalam Wanda. sayang, heeh. Moet. Bojoku wayune moet, sawangane moet. Iya ndro kok kene ya ketua. Bojomu piye, Mat? Alah biasa. Kowe kok ngono? Kak aku ngabari cah-cah. Iki jare kowe tresno karo aku. Tresno sayang Kok kowe kaya ngono? Alah kok iso. Mosok gak percaya aku nyiptakno lagu kanggo dirimu lho. Apa? Oh alah sayang ese apa selawase ya mung kowe Data aku takoki lek kowe ngono. Iya tak. Sayang sih. Mah, lho engko kare aku kuwi lho anu tak ijoli lho kok. Bojo dijoli. Aku. Iya no, takok ndang tak gudeg. Loh. Sik. Kok namanya penganiayaan. Aku nak Kaderet kuwi jenenge. KDRT kaderet. Aku tekok kowe. Iya. Iso omong tiba bojomu ya, Met. Iso ndek iki ra iso. Mau ke boneka ya. Nah. Sayang. Iya. Ese apa? Selawase ya mung kowe. Kowe kane apa? Kowe sing paling tak tresno. Tresno dene apa? Tresno tukang kendang juwet. Kok tukang kendang to? Woi. Lagu aksara kuwi ngono kuwi. Lah kuwi lho nek tulisane kok bingung. Teko ndi. Pak selawase. Tahu lah nek takok tresno kane apa. Aku yo kerek tolah telepon. Tresno ya aku ngono. Lah mosok tresno tukang kendang duwet Takok kane opo? Lah nak kowe kane opo? apa lah nek tresno kane. Tresno tene opo? Apa? Tresno tene apa? Tak jaga. Kok mbok Joko kuwi jane bojomu Lah nadane kene kleru. Nadane keliru. Sing ngabari kowe. Sayang esi apa? Selawase ya mung
Joko tekan matiku. Mati eme apa? Kowe ra ana wong liya. Apik ta. Awake dhewe aja kalah awake dhewe ya. Kowe apa to? Esok aku ya. bojomu elek. Wis stunting. Tetanjing ki. Amayor Mas, amayor. Kamu lucu imut kiut. Kamu juga cantik. Karena aku malah gila. Udah Mas aku Wong iri nyanyi. karo rumah tanggane. Aku ngono nek kaya mendet iki lho sapa? Kaya komen. Ini lo tak contone. Wanda. Piye, Mbak? Kowe ndek bojono kowe kok karo kowe dhuwur kowe lho. Iki bar Ya ora apa-apa to. gak apa-apa, kowe kan njaluk mas kawin traktor ya apa ora? Oh. Kowe kuat nukone bojomu apa met komet. Bojomu Traktor kok Lah kowe apa? fresker. Lho, Oh, presket. legek sehat. Bojomu lho rante irong nda, Wanda. Ora Amayor. Sayangku. Kuncine apa? amayor. Sayangku sing ayu dhewe purun napa bakal tak usahake Numpak bensin seliter, motorku tak starter, tak ampiri, ayo tak jak muter-muter. Apa ya? Lagumu sing apik ngono lho, nggo ngrayu bojone kok. Ya aku ngayu bojoku kok. Lah kuwi mau piye? sayang Lagu apa iki? Aduh. Dino. Iya, Iya. sayangku sing ayu dhewe purun napa bakal tak usahake Modal bensin seliter, motorku tak starter, tak ampiri, ayo tak jak muter-muter. judir Lho kuwi nadane meh padha. padha nyanyi sing apik nggih Ndang, yo anu niki wonten pamundutan. apa lagune Mas Sing kira sapa? lho Lah iki lho, enek sing nyuwun Denok iki lho. oh Deno Saka Pak Cariki lho. oh siap Pak Cari Lagune wonten. Denok. Deno Nggih. sing Pak Salam mau nggih wonten. Pak Salam njaluk apa? Pak Salam nik dereng buka, Pak. iki mati kok lho oh bojomu Kon bukamu ngono to. foto Mbok aku mbok foto. Mau ngono aku wis marung lho, Mas. dadine apa Weh, met weh ya ra. aku foto ya met ya Alah klisen tek. Ya, dajindil ya Wak wow. Cek usum klis to. tesen iki tiang lawas Mas Lah iya. dadi kolektor piyambake kok Ana duwite ora sayang. Mboten usah arep-arep niku. Oh no. Aduh, ketok. Iki lho, karo bojone kudu sing Oh iya. breweh ngono lho sayang. wong lanang kok kaya ngono kuwi ya Dik beda karo awake dhewe nek Permintaan kaya pos surat wasiat. Kok duwe men to? lho nyapa to met Malah nggih raup. mbok tutupi nyapa nggih raup iki lho Aku nak ado agak ketok lho. lah nek edak Nek tek malah bingung. koclok Wes sak meneh mbeyane diwaca kabeh apa ya iki nek goro-goro. iki siji nang iki separonan iki Lho nek Ya Allah dawa banget. heeh Ndi ra nek tulisane dawa banget. Jaluk lagu apa yang cerai iki dawa banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula Mbah Salam. ya Pelosok kerep nggih. Dungus. Nggih, mungkin wayahe ngene. Lah, nggih sae. Pun ngoten mawon. kaya model Lagune uang. wayahe esuk jagone kluruk. Oh, jago kluruk. Sambel Kemaki. Kemangi. Ora, Pak. Ora, ini bukan sambel kemangi. Apa sih? Sambel klothok. Oh iki diwaca. Ana wedhus mangan kerdus. Apa kuwi? Pemuda ndungus bagus. Cakep. Ana jangkrik munggah galeng. Cakep. Bapak carik pancen ganteng. Cakep. Tuku sapi. Pas mang nggih. Tuku pedet
Pak Supi pancen oke. Tuku pedet rupane ireng. Pak Komet awake ireng ya Met lho Met. Pancen lagi ngecat. Jadi wis monggo ini pinangkani sakniki napa Bunga bensin. itu yang kedua bunga dahlia. Oh, Bu. Yang keempat aku cinta kamu merah jambu. Oh ya kok ya apal ya Met Kamu ya. juga? Aci. Ya Met. Karo sing wedok kok ya ngono. Sayang aku dah. Sing dituruti aku cinta kamu ki mau. Iya, aku juga. Ngopo sayang? Kalau hormon tenggorokan. apa ki lagune? Monggo apa? Wanda karo Karo Mbak Wanda, kali Mbak Wanda. Jongme diaturke. Ana dina pamundhut saka Pak Carik ya maringi arta 200.000. Nggih, sembah nuwun Mas Yuda. Terus ana sing njaluk merah jambu barang mau. Siap nggih, Mbak Sing Salam. kira-kira apal sapa? Sing ndi? Denok, Pak. Dina. Oke. Pak Carik dispesialkan pertama kali dipinangkani pamundhute nggih. Monggo campur sarin pun. Pun aturaken sedaya pamirsa ugi ingkang lumantar live streaming Dwi Jolaras Indonesia. Kedalu menika wungon. Nggih. Kula Pak Joko Kedung Malang, Kecamatan Papar. Oh nggih, matur sembah nuwun. Nyuwun bajing loncat. Nggih Mas Joko. Tilang kenceng Madiun derek nyimak tirakatan matur nuwun. Nggih. Ya. Denok ya. Monggo. Pak Carik sugeng midhangetaken lagu Denok. Yuk. Mbah Salam matur nuwun nggih. Wow, terima kasih. Luar biasa Mas Komet, Mbak Nggih. Wanda sama Mbak Cung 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 P. Nggih, Pak Mundut saking jane Mas Carik Nggih, diaturke yang pertama kali. leres. Mergo sementara iki sing Mbak Susenani ana ing Dungus jane Pak Carik saha perangkating desa. Didongakne kondang entuk kepala desa ya ning kene. Leres Mbak Kangko amin. Nggih. Sing amanah sing ngemban apa tanggung jawab karo desa ya Mas. Nggih. Heeh. Muga-muga sing tresna karo wayang kulit utawa budaya. Nggih. Muga-muga sok taun ngarep nimbali panjenengan malih. Nggih, amin. Wong nyatane wong biasane lek desa-desa liya mesti enek tarikan. Nggih. Ning warga masyarakat Dungus tidak ditarik sepeser pun, semua didanai oleh PAD. Wah, luar biasa menika. Wah, Rarekoso dadak urunan. nggih. Saking tresnane pengen nyenengke wargane. Leres. Berarti niki didanani PAD. Nggih. Candi wi PAD. Loh. Aduh, Met. PAD ini pendapatan anggaran desa toh. Nggih. Wah, aku Pendapatan Met. asli desa. Asli desa, Met. Berarti gak tarian blas. Belas iki. Oke. Mula seneng kabeh ya ra. Ya seneng. Karek sangu jajan, wah. Heeh. Oke, wis pokoke dinikmati malam hari ini nggih. Nggih. Perwayangan kaya ngene iki perputaran ekonomi juga luar biasa. Wah, Nggih, no. bakul UMKM. sedaya payu niki, Pak. Bakul payu kabeh nganti entek. Nggih, kelas Alhamdulillah. Ning sayange tunggal Pak niki, Pak. Apa? Parkiran teng mriki nggih dibebaskan. Wong ngoten. Lah seharusnya gimana, Met? Ya Pendapat seharusnya kamu? kan bisa dikelola oleh para pemuda dan juga para karang taruna. Iya. Untuk mendapatkan penambahan uang kas karang taruna kan bisa toh. Nah, Wong ngene kuwi engko medun, Hah? nariki. tak kelola aku. Mbok kelola. Ah, aku mau. Loh. Lah nyapa mo? Aku rasa kene Oh, kudune piyai kene ya. ya pemuda sini. Supaya nih karang ya insya Allah yang akan datang Met. Nah, ngono. diagendakan panitiane ditata lagi. nang lapangane. Ya ning lapangannya kene nggih Pak nggih. Nggih. Mesti Mas Kangko sing ngasto. Nggih kula pesen kali Pak Carik. Nek teng lapangan mriki malih Pak nggih. Apa Mas? Tolong paringi jeding alit-alitan mriki. Ya, muga-muga penting ya. Ya. Salajengipun Pak. Coba kula tak nampilke anak kula wedok nggih. Siap. Sinten menika? Niki mumpung malam Minggu, mumpung sesuk libur, Nggih. Nduk Rahesta Deka Chandra Dewi. Ngono jerimu puput. Puput sapa? Iki Sing ngomong piye? putrane Pak Kangko lho puput lho. Ngono. Puput menal. Puput sicoke. Heeh. Sinten Pak? Ajar kenalan kali anu ya Nduk, anu Nduk. Sama Om Cakep. Sama om-om lho. Nggih. Kok iya. tuwek men. Awake dhewe ora apa-apa.